Juragane Reva Nisa juga selamat bergabung ya. Bergabung bersama hadirnya Bima Bro Republik Berubah. Mungkin nanti bisa nyanyi sama sang mantan ya. Di mantane? Mbak Ayu. Pon aku wedok iki jebule senengane ya sing bleber-bleber sing bleber-bleber yo. Iki bareng sing ape dadi yo bleber menawa. 95 kilo ya dibayangno. Nah, yuk tembang Trisno Bima Republik Berubah. Bukaci, monggo Bukaci. Ya Allah, terima kasih kembali. Oi. Oh ya. Oi. Dek.
tambah salah bu. Oh, tambah satu. Terus wis berarti.